kedep tos maku nyawang selendang biru karo Mbak Lintang Sir Kairo kabeh karo Waintem pagi Mbak Elisa. Pagi, good morning Mas Dan. Iya. Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Nganti tadi belum sempet anu ya berjagungan. Belum, kita belum bencengkerama, iya. Berdialog bersama. Iya. Kamu di sini, aku di sana. Oh iya. Iya bener, tadi bingung mapanya di sana, jadi iya. Awakku itu harus muter 180. Kamu kebelasan juga? Enggak. Oh enggak, tak kira cuma aku yang keblasuk-blasuk ya. Oh itu anunya. Apa ya? Enggak itu Google tuh anunya. Map-nya ya, itu loh. Google Map-nya itu zaman sekarang seringnya blasukin. Iya, padahal ki nek karepku ki nek ana alas ya ngomong mlebu alas, mlebu alas ngono lho. Gitu. Oh ya ora omong ngono lho nek mlebu alas. Pengalaman apal dalan. Dalan jeglong, dalan jeglong gitu kan jelas gitu lho. Di mobil iki iso minggir gitu. Karepe. Ya. Ya, sugeng encang sedaya mawon tasih semangat, tasih oke. Wah, masih rame Mas Yusuf. Wah, jauh-jauh iki wong Jawa kabeh iki. Ini Jawa semua ini. Sulawesi ya ana to? Sulawesi iki ya mengiki. Sumatera ada. Jos ya. Karo tak pagi Mbak Lintang Kairo. Gini. Gentenan ora ya ya Mas Kar. Buan iki temen. Kok sing Mega rening ya? Hah? Mega iki Mbak Yune po ana acara. Tapi saiki ana Lintang Kairo mulane njo ora dijak paling ya. Ora nek aku ge. Nggih, lu jeng enjing Mas Dalan. Non? Wilujeng enjing. Oh nggih, wilujeng enjing. Pas kowe adek kelas, pas adek kelas. Kelas telu iku seluruh. Adek kelas pinten to jenengan Mas? Adek kelas. Pas kowe to? Berjodoh apa? Sapantaran maksudnya. Sapantaran, nggih. Saumuran cengelmu. Bocah si beng, si bingung. Bingung piye? Bingungan, ngantuan. Siapa? Mbak Lintang iki lho iki mos ngene-ngene iki wis. Ya langsung aja. Ane. Iki wedi. Ayo. Ah sapa? Bu iki mboke iki. Bu. Ya siapa? Mbok Washington. Oh si Mbok Washington. Washington we. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. Oh Mbak Hinten. Ya. Mbah Uti. Eyang. Hanyir. Aduh, ngucuk rieng, ngucuk. Ampun ke seso. Pelan-pelan aja toh. Iki mike, iki mike tenan yakin. Oh mie. Uduh suantene po. Uduh. Oh mie. Coba ganti mie ku. Jali. Weh, aku wae sing ganti mie mu. Disebul barang apa? Sing ora ana kabele. Hanggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora ana kabele. Apa kok bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa, ngerti mik sing ora ana kabele. Ya pancen kaya kuwe. Hanya i kan. Oh. Iya, ganti mic yo api. Selendang kuning kang saking. Selendangmu kuning. Bukir. Apa buku per? Biru. Aku kun nirok nak ae kok dalange kok. Nirok nak pancenan piye pundi to kok nirok nak. Asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh Banyumas. Wes iki kowe kono aku kene ndak ade lek kok kesro wong loro. Sing Banyumas mesti langka. Ah, kita mau. Mumet aku kok nak inyang-inyong gak mudeng aku. Rika inyong. Ora batin sediamu peng
gerongnya kira-kira siapa ya sing? Kabeh kok. Maksudnya Ajeng dijodohkan nak, dijodohkan nak sama ini Valentine gitu. Walah, yo nek do gelem. Mau diberakon. Apa perjodohan jadi jadian? Malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep? Ora apa-apa. Kuat tetap penuh janjimu selendang biru. Lagi seneng aku. Karena apa lagi? Lagi kan kamu bertanya karena mungkin tak utang toh Pak. Oh iya. Ya, biar Mbak Lintang Kairo dulu. Nah. Oh podang kuning loh. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk enggak? Punya. Punya di rumah? Manuk punya. Apa? Satu apa sih ireng aja yang umurnya wis tua, wis telung tahunan muncul. Ireng? Manuk ya? Manuk kamu ireng. Suka manuk warna ireng? Warna ireng? Iya. Warna ireng? Hitam? Iya. Suka iya. Enggak? Ah suka iya. Kok! Suka. Main sana tempat Mas Dalang. Ya besok kalau... Manuk gagak kuising ireng. Mau yeah. Gelem. Apa? Anggur aku mau. Manuk gagak. Manuk gagak. Mbak Lintang berdiri yuk, itu, nah, biar gak ngantuk. Itu Mbak Elisa itu udah ahli dalam permanuan itu udah ahli. Mak, kutut, kuning, kakak, kakak, manuk apa sih gak mau bulu nih? Cucak robot cari. Cucak robot cari. Iya, iya, bapak. Nadian kok kalau tinggi kok kecele aku mbok nyandi kok. Ora duet. Iki nek iku ora duet nek iki. Jujur dene wak. Ya ya. Ya Alos manis tur mra. Ati. Golei. Golei si podang jenar. Kamu suka enggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat. Remen kok ngantuk? Sing diremeni wonge apa wayangane? Wayangane. Aja mancing kowe. Tenane. Aku kaya neng cah anyar wis diumyong-umyong ya. Ibe bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok ora matuk ora? Ora. Nek karo wonge? Bagus dalange nguwani. Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek ku elek iki ora tenanan. Semoga berjodoh. Sing ngamini lho sampeyan. Amin. Truk, petruk. Iki aku rene iki karo Pak Jadi Prayoga diantemi. Aku sumpah matuk karo pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik.
diadai plastik. Ora apa-apa wis diadai bagar ya ora masalah. Nyanding bisa dadi rae o tombo iki ya salam-salam kanggo tangga-tangga teparo ngomah kono reng sing agek dunobar gelar TV live streaming. Live streaming neng apa latar ngarep omah. Iya. Gek gelar kopi karo ngiling kloso. Iya. Kuali. Iso awan ning omah wis ora krasa. Juga ada. Terus tadi gubuk asmoro. Gubuk asmoro belum. Urung gubuk asmoro. Yo gubuk asmoro aja. Yo langsung. Lah, kui kok isin ram nawisan? Awis tak sah. Wah. San. Nengok nongi par wedding. Lara dadah dadah. Kini melu aku. Terampil. Ini video call. Video call. Siapa tadi Mbak Sopura? Ya, yo kenalan cus. Makannya kui yo kayak orang. Dang, takoni. Bol milih sing iki kok. Lah mending ya. Ayo. Sugeng dalem. Ngadeg. Nggih. Kamu itu jangan cuma bisa ngadekin ning kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya piye ngadekin apa? Hah? Kau tanggung jawab lho iso gelar iso gulung. Ya wis sempo. Nggih, sugeng dalem. Ngadeg. Oh iki jenenge lungguh. Oh nggih sugeng enjing. Nggih, milujeng enjing, Mbak. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Nggih. Ya jumbo karo jenenge. Pripun, kenging napa? Krungu jenenge iki kok ayu ora ya, Dok. Lho, mbesan ro kangsu nyantane ten ya. Lah iya. Mbak Mira dari mana? Jawane ngendi? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, Nganjuk. Tanggal 27 aku ke sana. Oh, nggih monggo mampir. Monggo mampir. Wes dhewe nomere rong WA-ne. Oh, sampun lah, wau. Adik niki wau. Eh, dek to nggih. Adik. Nggih. Dek. Ujug-ujug ngono. Ujug-ujug ngono. HP niki disodorke lagi ngopo? Alah kono sing jalu. Oh. Kono sing jalu. Lho, kapan aku nyuwunke mau to? Mas, Mas nyuwun foto nggih. Ora, kono sing jalu. Apen-apen gayane ngene. Kirim meneng WA aku, Mbak. Nah, langsung ngono iki. Alih-alih. Ngono iki entuk ilmu kok
ndi aku ya. Berarti WA-ne dalange wis lebono WA-mu. Ning WA aku. Oh lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini ning ngendi Jakarta? Nggih, sak menika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya, mampir Mas. Dik, Mas napa Dik nggih? Sak anune. Masda kok soalnya. Masda. Nggih. Iya. Ya nggih, nek gelem kula tak mampir. Iyalah. Gayane nek teng mriki nek gelem nggih, Mbak. Nggih nek njing Mbak ndi alamate? Lah kalih guyangan pundi ne? Wah, nganjuke to. Kirang langkung nggih. Sejaman lah kalih guyangan. Jenengan pon asring mampir mriku napa? Wah, lah. Sering. Nggih, sesop rada kasih mangkat rada kasih. Kauman iki. Dibawani bareng ya Mbak sama aku, nyingkar-nyingkur. Enggak usah dibawani. Oh, langsung aja aku langsung suka aja. Yang langsung-langsung juga. Sajake anu nggih, langgone dawa. Langgam dulu. Langgam, oh, langgam dulu. Oke, siap. Durung te. Nggih. Buka swara langgam. Yen ngono ae langgam. Yen lipat aku kelingan ku bukai biyen tak kuleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isi prawa senengi ku buka asmara bihin kae tak goantum tresno tanpa bantah tanpa kelasa bat abati ketaman asmara Yeah.
Mana ya? Tak kira pengin. Terangane suarane ya. Ya. Yeah. Pasé ajar Mas Da. Rupa kinarya japa. Wah, wow. Leng alam ajan. Anu lho Mas, jenengan ditenggo kalih bapake ta niki. Lah mbok yo ngen. Mentang ora ribut kok. Ribut agak ibu kok. Ya, catatan. Catatan saya mengerti. Datang untuk saya berhati. Aku kowe jadi kerwa. Berkolere ku bekas moro. Moro sampun. Sampun. Niki nyuwun kapunten kalau nyanyinya di sana, ini wireless-nya enggak nyampe, nanti sinyalnya yeah. Jadi di sini enggak pepung nggih. Nanti enggak gek kayak tadi. Heeh, iki ana neh ora ya? Gelo, apa Ibu biasanya Banyumasan apa? Anu ini kesenengane Pak Eko. Pring kuning kae mau. Pring kuning. Ngene harus digancani karo Mbak, siapa iki? Eh Mbak Retno, ya. Oh Mbak Retno, ini juga cantik ini. Sindane dhewe dilarani sih. Ya. Do kesel, sambat kesel, orang ngopo-ngopo muni kesel. Ya. Lah iya. Weh. Kira orang yang buat gawe, jenenge jenengan ki seneng, ora kon nembang semengi ki seneng kok malah. Lah iya. Iya. Hah? Sering-sering leren ngono. Sering-sering. Ya ya. Berdiri no, iso ngedeke kok ora iso ngadak. Ngedekne napa? Hah? Ne napa? Anu botol kuwi lho. Iya. Wah naik ini kok gerakannya banter. Napa nih? Banter ini saja ya. Perengkunan ini kepunya aku rung tau kurungu. Sing ora ijo nih. Iya. Thank you.
sih Mbah Mojo. Ayo Mas Utek, ayo. Karo, jare arep nyumbang lagu ya. Duet karo Mbak Elisa. Iya. Lagune manis. Disepati Mas. Serbak songo. Ruk ruk. Liane. Yo. Iki apa ngono wae? Yo rondo kempling. Das munti. Eh. Ndak pundi on tasmu. Ayu kadhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula urun ngantane pada pindahan ampun gemes sampean ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing sampean rondo kanggoku ora pati penting ning semereng mas tuku gelang apa kete tindak pundi kati ngarep tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula urun ngantar alah tenane pada pindahan ampun gelemes sampean ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing sampean rondo kanggoku ora pati penting mantap ya.
Oke. Okay.